Oi lur, mas makan serba lalapan. Oklek, gas lur. Nah, lalapan sing pertama aku madang dek kene, lesian Rinjani Bu Sulis. Aku pesen lalapan gemak goreng utawa biasane wong-wong ngaranine burung puyuh. Wah, lengkap sak jeroane pisan nih lho. Mari kita santap. Bismillah. Payah gurih ya jeroane. Luwih gurih ketimbang jeroan pitik lho rumah saku. Sambel iki gawe sambal terasi. Beh, jan jos tenan. Nah, iki pupune muini yo. Bumbune ngresep, masih mini rasane tapi enak. Nah, iki suwiwine berasa mangan miniatur pitik lho. Hayalah, tibae tulangnya iki kemriuk, kena dipangan lur. Sak ndas-ndase barang kena dimblok kabeh. Mantap pol. Awane tak madang dek omahe, masak sego sik. BTW iki termasuk rahasiaku gawe jaga berat badan lur. Iki aku gawe rice cooker Serela Digital Low Sugar CMW 522 teko Sekai. Iso ngurangi kadar gula karo kalori sampai 50% lho. Fiturnya juga akeh, ora mung gawe beras matang tok. Iki iso gawe sego rendah gula kalori, iso gawe bubur bayi, gawe kue karo gawe yogurt. Mantep yo. Karo ngenteni segoe mateng, bojoku goreng iwak nila. Karo gawe sambal terasi, ketoke masuk iki. Wis mateng sego kulur. Nah, iki lho penampakane jan menggoda to. Bismillah. Masuk tenan rasane. Gurih-gurih nyoy. Rasa segone masih rendah gula plus kalori tapi gak mengurangi rasa enake. Auto telap-telap. Iki juga cocok gawe awakmu sing sir diet opo sing kepingin menjaga berat badane. Opo kok aku milih Sekai? Soale barang iki wani ngekei garansi resmi sampai 5 tahun. Nyediakne servis iso gratis sampai seumur hidup. Kurang penak piye wi. Ancene barang iki kualitasnya apik. Teknologine teko Jepang kono. Gek yo wis memenuhi SNI karo ISO. Oleh penghargaan top brand pisan. Sangar wis Sekai iki. Regane gak larang nemen. 400.000 wis oleh iki lur. Mantep pol. Menu selanjutnya iki aku mampir ndek lalapan mulut langgananku. Nah iki lho penampakane. Mari kita santap. Muak nyus pol. Gurih lho. Sambel iki gawe sambal korek. Didulet titik wis krasa pedes, tapi sayangnya sambel titik ya. Masa titik tapi wis enak. Auto telap-telap dilengkapi lalapan ngene rasanya tambah perfect. Telap sampai entek. Dos gandos.